Lah nak kowe M lho kowe ora tak apa-apane makane nak M ngomong bojone ben tak review. Ben tak deloki tak kewar-kawir iki. Jarang tak temoni sih, tapi mau dewe tak uang kok ben ngono-ngoni. Ya wis dinali wong eta kok, oke? Suwi mentok ketek iyo. Wek itu di wong wedok lho. Lah nyapa? Aku kok so. Lah piye? Lah aku bocor yang maksud aku. Mak aku dhele aku. Kecer-kecer piye geteku? Rai ku kok dibeset iki turut. Lah nyapa? Nyapa? Lah salah apa yo ngomong ngono lho. Iki kok ne bojoku, Mbak, ngono. Lah langsung mulai aku getin ngene iki aku tuku dhek iki piye? Goblokmu lho. Lah wong lanang. Lah saiki utakmu piye? Lah aku kecer-kecer geteku dibelebet jarik ini dibelebet jarik ubet-ubet ini larai ngeri sih hoyang nah esok tiktok ini ubel terus dulu ngeri kok marah-marah nyapa jadi gue ini nyapa ngomong aku isin gak nyapa lah aku nembung ini kasirnya Ragna ini siapa ya? Ya aku isin-isin lah ini kok dawe-dawe ini maksudmu? Lah aja saran aku ya lagi pisanan nih gitu sobtek ini salah ini, ini sih ini sayap aku ngomong tuh kok ini segera ini sayap mikir tekan Indomaret aku parkir motor jegrek aku mikir arep mlebu wedi arep rene orang gak usah mlebu aku mikir nih tok mana mubeng ini kena wirawi sampai kasih kira curiga aku dari malik ini gablek orang orang tuku softek kayak eh dah no ya apa nih layak tuku softek orang genah weh ini lah weh gak kelambi tekan Indomaret ku alek ini gak cok goblok eh? Gak ada weh weh jangan ini jangan diutang loh Feb aku gak ngerti di nah lah gak goblok weh ini iya weh aku goblok kan rawan aku gak ngerti yuk toko shop tank salah weh ini kok malah tekan nesu lah kengkel, mbak Indomaret tuh sampai bingung ya nih bingung karena kue tekan Indomaret sudah kelambinnya kualiknya nih pijay ngguman tau uang, itu uang ngeder gue sama Indomaret nah ya uang kayak wira-wiri arti sabut ikan metu ini apa? Lah ini nggak kelambi kualik ini kalau gara ya iya, itu uang ngedan ini uang ngedan duwi bebar uang ngedan duwi bebar uang ngedan duwi bebar uang ngedan duwi Emang sama tempe ku tekan silet kok piye?
Sik to. Tak critani iki, aku kae wis isin parkir motor mlebu bingung, rono ki mubeng, ati sabet kon metu. Usah aku ngomong tuku soptek, Mbak Indomaret kelentak, kelentuk, kelentak, kelentuk ngono ra ini. Aku tuku kok. Mbak, kula tumbah soptek. Wong yo bingung mesti nek lanang tuku soptek kanggo opo? Akhirnya aku nang ndi? Nang Indomaret kono lho. Wis Indomaret lagi. Dadak golek dhewe ngono lho. Kok iso dadak tekone Mbak Indomaret tumbah soptek dias mung sempat. Lah wong aku seumur urip kecilik sampai tekan gerang sak meneh urung tau lho tuku soptek iki. Biyen tau aku tuh cukup cah-cah lu tuku soptek dikek kenal pot motor ben suarane banter. Iya tarik dijamu malih. Tenan. Biyen gantine apa ya? Gas ibu apa-apa lho. Kek soptek ngene ben manu jare ne ben rodok-dodok kok motor balap. Cah-cah kuwi. Terus iki lha buku kwalek isin. Iki piye iki salahe ning ndi? Iki nek sayape gek dolan dhuwur 35 cm. Aku biasa iki nggih sing cendhek sing gak nek sayape. Lah nak kowe M lu kowe ra tak apa-apane makane nak M ngomong bojone ben tak review. Ben tak deloki tak kewar-kawir iki. Ngene iki ra gelem gocok conto, jatokno ngene iki soteke tukokno ning kono ning Indomaret iki gonen soteke ngono. Lah soteke te maksud sing ngene gede tak gone kowe. Ya kok tak talen rapi ya tak indil-indil ngene tak kene Mbak Indomaret, Mbak. Tok. Lek dijak omong serius kok bocah iki ra tau serius. Lah iki salahe nek sayape. Yo, kedawan sisan. Lek manukmu sing dawa ngono enak. Ya sesuk sayape tak kwethokane ben ora nek sayape propenak. Lah soptek nek sayape malah. Lek ngelenten ngopo? Sak iki mah soptek iki jane nek sayape iki sing pikir. Lek soptek nek sayape kuwi sayape kuwi ge ngelet ni. Lah sing gawe sayape kuwi setelah dhewe limpas karo ne. Lah Pak Indomaret geng kaya iki. Mas iki anti bocor, anti kerut pokoknya mantep go kowe, Mas. Ngono. Santai duit saya ketemu lho. Ra disusuki aku. Oh, ya aku sange senenge mbake engke solusi api oh bojoku engko tekan omah seneng aku ngono. Tibake malah tekan kene malah. Lah ki engke tak edel-edel ning kono. Tak kon jajal bak nyoh jajalan sitok aku ngono. Mbake malah ginjal-ginjal aku kene melayu. Kok kon jajal mbake maksudku piye? Ya mbok menawa nek aku ora numpas karo bojoku mbak. Tapi aku gatel nek nek wong. Oh itu iki. Oh, aku kayak buat menawa nak pas karo muni bojoku aku ngono. Pak Mbak Indomaret malah guyu kekelen. Yo aku mulai tak buka tak delok sitok. Tak sawang-sawang ngono. Malah tekan kene mbok lerokne jare nek saya. Apa ora penak we ngene iso mibur. Kelen tapi aku mibur. Yo gak apa-apa. Gak apa sih tak tekane kurungan. Tak petepi kaya manuke bapakku. Kan mesti budone Mbak Indomaret to. Loh, fitnah ngawur. Aku ki lho mbiyen nom-nomanku playboy, tapi saiki semenjak kenal kowe ora blas. Cocok kok biasae. Lha kowe iki nesu-nesu ae. Lha kok swimen? Ndelok soptek kok ijo ngarep cedak ini kok. Makane aku parkir motor mubeng suwi golek soptek kowe. Tibake bentukane kaya ngene iki, ora enek tulisane kok ning kono kok nak ditulis gede nek plang reklame soptek tanda bawah jeret. Aku langsung ngerono. Lah masang bendera apa piye? Dadi kaya panah-panah barang. Kan sesuk tak komplain neh, mbake bakole kuwi. Lah terus iki nggae apa? Mau nggae kuwi. Gah. Pokoke neh opoke. Wes paling penak iki. Piye? Ah, goleke pelepah gedang ya. Kok wetokane templekne kuwi talen rapi ya. Wet dadung ben klet pisan. Bulu-bulan karo kemul iki lho. Kok wis ditukok nih? Kami salah mubung Indomaret tekan kene jek ra lega ora penak to nek saya pemalah ngering-ring ini mantap. Iyo kleru sesuk-sesuk nah tokone sayap sakret. Ki apa? Masa mau bocor setahun? Wis mbok nemplok-nemplokne mbok kekekne wong ya ora apa-apa, mbok kek dinding-dinding kuwi ora apa-apa. Iki mesti bareng lakoni kesalahan. Wes iki mesti aku curiga kowe mesti nggodoni Mbak-mbak Indomaret. Kowe ambek aku emang ning nggodoni kok ndang ora ambek aku. Oh, ora Mbak Indomaret palinge isin. Ayo sapa ora aku? Jujur. Ayo kowe yo yang. Ayo sapa? Ayo kowe.
kue. Manut aku. Syukur manut piye. Wae iki sedina ora nyeneni aku nang nyapu. Diri. Lah marah utekmu koyo ngene iki kok Nyapu. Lah wong lanang sangke mbokon tuku sotek barang. Salah sapa? Lah masuk aku ate iki kecer-kecer gedhe aku budal ning Indomaret. Saiki kok kowe aku wis mbok gegekne tuku sotek. Kowe sesuk tak kon tuku catril pancing. Gelem. Ya gelem kok nyapu ya ra isin aku. Oh, wae. Ning kono ukurane ya to. Kowe ngomong nggo ukuran pancing wader. Bosnya tak kau untuk pur pitik apa pur manuk ono ben bingung mau nggak so ngapa lirik lagi kok awas wong lanang gak nih ah oh, tak dolan anu dolan aku lo aku ya iso dolan sama kowe tok sing iso dolan he aku ya iso dolan kok aku saiki wis ra dolan none andun. Nanya apa? Mau nak dolan rono mesti wiki berprasangka buruk. Ya iya teko-teko bengesan ning kene kok e. Manuk kok musuh manuk. Lebone ning ndi? Ora ngerti lho jarene andunge yo meden wong nak nak arep mulih ngono kaya sambat silete pereh. Nanya apa? Sing cangkempe pereh. Isine lho. Isine los malahan. Terus? Ora ngerti aku penggaweane nak bengi kok. Dekne kan metune nak bengi to ya. Sek, ojo ngalihne pembicaraan. Metuwo sek, tukok nang softtek neh wis mau gak mau tau. Aku mau kon tuku softtek neh. Ya iya, aku mau kok iki gak kanggo neh. Ndang tukok neh. Jare kowe sayang aku. Yes. Sayang ora? Tuker tambah oleh. Tuker tambah oleh. Matamu sini-sini wong neh. Ngerasa tuku ning dengar tuku ning warung ae. Ndang. Sene. Sing gak enek sayape. Sing warna oranye, bungkusnya oranye gak enek sayape sing cendek. Cendek kuwi mucale. Rene sayape sing biasae, Bu. Ngono muni ne. Lah nek sing konoan warung enek, bungkusnya oranye. Sing bungkusnya oranye, oh rene sayape, ngono muni ne. Endang. Yo. Enek ulune ora? Yo rene wae, kok rene ulune kok endang. Rasa tiga wong, gue contong ini ki. Raimu ini gue ingin ini goblok. Terus ngomong sing bungkus sing oren, sing cendek, sing gak ono sayape rendang. Yo, sing cendek, oren sayape, nyocot ayo. Warna ini oren, cek ditangkep ping api, cek orang lali. Terus ngomong nih pak kule. Tak wa ini, nih, suen. Yo wes. Lebar utang mau pikiran gue. Yo, duit lali. Iki duit. Suwanto isi sana. Orang ngoran di otak. Tengah sotek nih guys. Oke, stay tune terus ya Rek. Makasih udah support channelku.